Nak wong wis ngono iku samro iku siji isin mbek pangeran. Nomor loro wal hubbu fillah lan seneng ing dalem perkara sing terkait Allah. Ai roh batu tegese seneng fima ing dalem perkara ing dawa ana sanding Allah. Minasabi saking ganjaran wa husuli ridho lan hasil ridane Allah taala. Nomor telu wal unsulan nyaman. Kiye kuno nak manane aris. Aris iku apa? Aku lho ben dokumentasi makna wis pokoke kiye kuno nak manane aris. Aris iku nyaman, napa? Billahi kelan Allah Ta'ala. Jadi sing diarani ma'rifat itu dia akan bangkit atas nama Allah. Misalnya ke urip loro terus apa-apa ora iso, ya apa-apa ora iso dadekno barokah. Mergo termasuk maksiat ya ora iso, nglakoni barang sing madharat ning agamamu ya ora iso. Misalnya ngaten nggih nyuwun sewu ya, semoga kita ndak ngalami. Misalnya ana wong ora iso mlaku lumpuh. Sebetulnya saat lumpuh itu ya bener gak iso Jumatan, gak iso jamaah ning masjid. Tapi kan yo iso teko ning klub, ning tempat-tempat maksiat. Dia akan bangkit atas nama Allah karena ketika dia lumpuh sebetulnya bukan sekedar tidak bisa Jumatan dan nekani pengajian, tapi kan yo iso nekani nggon apa maksiat. Dia bangkit lagi atas nama Allah. Iso ibadatul qalbi, iso ridho be qadar. Akhirnya dia punya survive tetap bangkit. Tetap survive mergo napa as-sahwu napa billah. Kok sing rumat nggih ngoten. Sing rumat ketika memberi itu bukan atas nama siki ditulur ngel-ngelo wong lumpuh ngrepotno wong ndak. Aku duwe sarana amal, napa aku duwe sarana. Jadi dulur ngono kok biayai mbok rumat. Sing rumat nganggep iku sarana amal, sing lumpuh iku nganggep sarana sabar. Iku jenenge as-sahwu billah, semuanya bangkit atas nama Allah Subhanahu wa taala. Kulo niku gadah cerita unik. Ada tetangga saya itu orang awam, tapi nangis pas kulo nyambut pidato. Kulo sering kadang ngelepas jenazah. Saya itu jarang pidato, hampir nggak pernah. Tapi kalau ngelepas jenazah sering. Asal saya di rumah itu sering saya ngelepas. Itu ibunya sakit itu 10 tahun. Oh sudah habis banyak, terus mati juga. Gitu. Kulo pas nyambut ngomong itu. Buat sekali-kali kulo suwun jenengan ngangge bahasane pengiran, bahasane aku. Jenenge nggih ngurmat ibu itu ibadah, biayai ibu itu ibadah. Alhamdulillah harta kita barokah nggo biayai ibu. Tapi selalu kita ini pakai bahasa orang kapitalis. Dunia kuntak nggo ngurmat ibu, waktu kuntak nggo ngurmat ibu. Ini bahasa kapitalis sehingga kesannya kita ini rugi, harta kita entek nggo ngurmat ibu, harta kita entek nggo ngurmat jaga. Ini bahasa kapitalis. Dan semua agama itu menjadi salah karena salah bahasa. Inhiya illa asma'un sammaitumuha antum. Salah bahasa. Lho kowe cara ngrasa saleh, kode aku njuk dhuwit tak kekno, tapi wis syaratnya itu saleh. Kok tak suambut, tak ambung bathukmu iki sing gawa sangungku tak akhirat. Jebule mbok gawa kowe malah madharat. Asal ke jamin, ayo teko, jamin tapi. Tapi kan kok potongane kowe mbek aku saleh aku potongane, potong hakikate ora ro. Karena cara pandang, orang itu hidup itu cara pandang. Itu Sayyid Ali Zainal Abidin saking soleh itu masyhur itu. Beliau ketika wafat itu ketika dimandikan jenazahnya itu di pundaknya itu ada bekas-bekas dia sering mikul, ya mikul. Padahal dia tidak manol, tidak hamal. Ternyata apa? Fuqara ahli Madinah ketika beliau kabundut itu kehilangan sesuatu. Yaitu biasanya ono beras, orang memiliki beras, neng tiap bulan ono iki ora ono. Saking kepinginnya beliau ngamal sirri sampai nggak ada yang tahu. Tahunya ketika beliau kabundut itu, wong-wong Medina sefekir sambat gak ada subsidi beras yang lawang tiap pagi. Terus jenazahnya beliau itu penuh dengan bekas ngangkat karung. Itu saya tak lihat Zainal Abidin. Iku nak ana wong njaluk selain dia ibadah sirri tadi, nak ana wong njaluk muni marhaban biman hamala zati ila yaumil qiyamah ilal akhirah. Itu cara pandang. Lho kula ya ora rasane Kang, kula nggih gadah ibu, nggih ngrumat, kula nggih ngrumat santri. Tapi saya tidak pernah melihat itu ngentekno dhuwit ku ndak ya tadi. Dirubah cara pandang kita. Misalnya kayak ngaji seperti ini. Aduh, wae mlaku-mlaku kok ono ngaji. Berarti kamu ngaji itu problem. Mesti ning ngene. Waktuku sing nganggur umur puluhan tahun Gusti iki ono momen ngaji. Itu makanya orang salah itu pasti salah cara pandang. Makanya disebut inhiya illa asma'un samaitum wa antum. Tapi nganti kalah mbek bojo kan salah mbak arani garo sigare jiwa. Kok dhuwur temen pangkate. Akhirnya mbek bojo wedi iki sigare. Ana sing terlalu nyepelekno bojo, wong wingking, wong piye maksudnya kuwi. Aneh-aneh wae. Nak bahasa Arab darani bojo iku zaujah pasangan berhubung ke lanang ya pasangane
Beda. Jadi sederhana cara bahasa Arab itu bojo ku zauj. Zauj maknane pasangan. Nek kowe lanang ya pasangane. Wong Jawa garwa. Dari si garwa terus matine pol. Dikilang tanpa kamu udah bisa hidup. Kowe ngenyek pangeran, sing nguripi ku pangeran, gedeman kok ngono. Mulane paringe lara uripe. Alhamdulillah wong sing ngene uripe lara. Pakoan kok ngono. Muji makhluk kok nganti ngono. Udah ada momen sing pacaran gak bisa hidup tanpa kamu, mati tenang kecelakaan aneh-aneh. Ora usah urip ngono, ora usah. Darani bojoku wis pokoke zaujur. Bojomu daran ki zaujur, ki daran bojomu zaujang. Itu ngono ae. Lan bojo kula niku kok kecelok wong alim. Bojo kula ora tau bangga. Mergo alasane lha jenenge ora bangga mek kula ya padha ae. Dene nuntut kula kon koyo umume kiai, maksudnya umume kiai kan wedi bojo. Aku kon wedi, aku ya ora iso. Ya aku sayang, kula sayang banget bojo, tapi nek kon hormat mboten saged. Tapi dene ora wajib hormat kula, kira usah hormat aku. Padha-padha di dunia dhewe-dhewe biasa. Kon gak ada TV ge kali, gak ada nopo-nopo kali, mergo selerane beda-beda. Jadi di dunia dhewe. Istri kula ya gak ada kultur ning Jawa Timur, kula gak ada kultur Gus Jawa Tengah gitu kan. Ya beda. Tapi ya baik-baik saja. Menurut kula wis kabeh ku kersane pangeran itu. Mulane jogeman salah bahasa itu juga. Misale mati, kowe kan saiki seneng kaji aku kabeh lho. Guayane dong saleh. Dewe dimati kan. Iku kampungan. Kowe iku saleh ora mesti berjalan sampai panjang. Salehmu mesti perjalanan panjang enggak? Potensimu soben kan ya maksiat. Kok soben iki wis maksiat. Kok ada soben. Mestinya kematian kamu anggap hal yang menyenangkan. Piye itu pengganti maksiat paling efektif itu kematian. Pengganti maksiat terbaik itu kematian. Lah mulane Kanjeng Nabi nak anggap mati ku nak ngajari umat ku cek andeng mulane Rasulullah yen pinter tenan. Mulane kula nu yakin, mulane Nabi mensifati dirinya uti itu jawami al-kalim. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Saya ini orang terbaik ketika bikin kalimat. Tapi tentu sing roh ya umatnya yang terbaik. Maksudnya terbaik ku ulama orang kudu kula pokoke ulama. Lha roh iku ya melok ulama. Ora yang aku dhewe. Nabi itu kalau ngendikan gini, dan karena beliau itu orang yang selalu usul sama Allah, nak ngendikan tuh nggak pernah nggak nyebut Allah, itu bedanya Nabi sama Anda. Kalau kita orasi ilmiah itu tercerabut dari Allah, kalau Nabi itu enggak, ilmiahnya kayak apa itu pasti menyebut Allah. Karena Allah itu sudah menjadi domir saanya beliau, sudah jadi domirnya beliau, hatinya beliau. Usfa usyribat makna domiris. Misalnya beliau begini, saya itu hafal doa itu dan sering saya baca. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan kalau saya masih hidup, anggap saja ini bekal saya bisa baik. Jadi kita hidup ini berarti bekal masih bisa baik. Kalau terpaksa saya mati, anggap saja itu pengakhir dari semua potensi keburukan. Coba kowe sok ben nyun sewu ya naudzubillah, potensi kowe ke depan kan iso wae zina, iso wae nyolong, iso wae bodoni wong, iso wae kodok subuh, kodok dhuwur nyepelekno agama. Para rasa somben ya nak bangsa ngono kodok-kodok. Nah, mati itu adalah pengakhir dari semua itu. Nah, mati kan sing bajingan ya ora bajing, sing zina wis ra zina, sing korupsi wis ra korupsi. Lha kula bolak-balik matur, mulane kabeh sirine ulama-ulama pesantren, nek ana wong mati bajingan ra iku nyekseni wong apik. Saya ngene iki sae. Masyarakat itu mati oplosan saya apa. Padahal ning kiai ini, ya apik ya mati. Mergo wis ora iso oplosan meneh, wis ora iso menjahat. Mergo mati itu ada sifat. Mati ketika berstatus rohatan min kulli syarrin, akhir dari keburukan, apik gak mati? Ayo oleh mantuk-mantuk jawab. Ketika mati berstatus pengakhir dari semua keburukan, apik ta lho? Tapi cuma mati lho ya. Ora mati ning kene ngel-ngel wong aja, maksudnya matine engko-engko ae kapan-kapan. Nah wis wayahe terus aja pas ana aku pasti. Kowe pas enggak kutok seneng. Uripe ngel-ngel lo matine. Artinya gini, andai kan kita mensifati kematian dengan sifat yang diberikan Rasulullah, mati adalah pengakhir dari semua keburukan. Misalnya kayak mendingin, Gus tapi utangku jek akeh rong kesaur. Oke, dalam hal itu buruk, kowe jek diatur utang rong disaur. Tapi rai-rai kaya kowe potensine yo nambah utang, jare sapa? Wong BPKB iku dicambuk. Kowe BPKB ne wong digadekno. Lha ape nyaur kok golek BPKB sing luwih dhuwur.
Mergo gak mungkin BPKB Sogun kok dipekno BPKB Sogun mesti sak dhuwure. Nyilah kancane sing wae ninja. Engko ninja sesuai nyilah kancane di mobil. Potensinya nambah utang tang ngurangi utang. Rai-rai sing bakat utang. Kowe pamen mikir aku nak mati iso diutang terus piye? Lha pokoke nak urip ora nambah. Tetap sifat dasar mati itu rohah min kulli syarrin. Akhir dari semua keburukan. Itu Rasulullah. Nabi itu kondang. Nabi itu enteng kalau ngendikan itu ringan. Terus nak ngendikan urip ya, kalau lu seneng dengan Nabi. Nak ngeredaksi aja nih. Jom kowe iku urip yo enak terus. Kowe munggo dadi wong saleh enak. Lah sebut kanjeng Nabi. Wong mukmin umatku iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzara. Wong nak wong apik tenan. Iku pangeran mata ini kapan wae tetep apik. Mergo mukmin bena hasanatin qadha. Misale kula wae kan salat zuhur atau salat subuh. Ha, kowe opo ning donya? Salat subuh Gusti. Lah terus kok mlaku mlaku ning donya opo? Ngantos zuhur. Lah bar zuhur, opo ha? Zuhur Gusti. Lah kok isih mlaku ning donya ngalor ngidul yo ngentasi asar. Jadi pas mati itu posisinya kita di kebaikan yang sudah kita lakukan dan ada kebaikan yang kita tunggu. Mulane termasuk fadilah Allah, fasanai Allah gawe salat ku ana wektune, ben keren uripmu. Bar subuh ngenteni zuhur, bar zuhur ngenteni asar. Lah ora kowe iku kapitalis, uripmu suwi ngenteni mapan. Ora mati pajak, ora mati cak. Ora tau kepenak uripmu. Kowe iku kapitalis, gayamu Islam itu kamu kapitalis. Kowe karep mati ngenteni mapan, ayo jawab. Iku tek Yahudi, ngono iku tek Yahudi. Kandhane orang ngandel-ngandel. Ditobatno orang ngandel-ngandel. Nak kowe mukmin tenan iku uripku demi salat subuh. Bar iku urip ngenteni zuhur, zuhur bar ngenteni ngono terus. Mulane kowe nak kepengin dadi wali ngono carane tekem sak. Aja gawe-gawe. Ngono bar iki bebo ngono tok ati, Mas, tok ati. Orisine yo tok ati. Lah iku wong iku nak apik tenan iku bena hasanatin qadha wa bena hasanatin intadzara. Wong mukmin sing apik, wong mukmin sing lakoni barang apik sing wis dilakoni. Terus urip meneh ngenteni barang apik beri. Sehingga pas kowe dipateni pangeran kabeh statusé muntadiru sholati zuhri. Misale ke mati kok jam 09.00 awan, statusé malaikat penunggu salat zuhur. Ora matine jam 2 awan, penunggu salat asar. Keren. Tapi nak mati muka keadaan ini penunggu mapan. Penunggu di mobil ora kesampean. Penunggu di omah tingkat ora kesampean telah meninggal. Statusnya ning akhirat ngono. Padahal wong digiring nganggo identitas atine. Dadi wong digiring nganggo status identitas niate. Lha wis disebut famangkarat hijratu ila wa rasuli fa hijratu ila Allahi wa rasuli. Wa mangkarat hijratu dunya amra'atin yusifu yang kiku fa hijratu ila ma hajara. Hijrah itu tempat orientasi, tempat kita berpijak. Nak uripem kepirmapan cuman statusnya ini. Telah mati fulan, pengagum rumah tingkat dan mobil mewah. Belum kesampaian telah mati. Dilapor oleh pengen. Ini status terakhir Gusti. Tak kobal apa. Tapi nak kowe atiku mau jos. Penunggu sholat zuhur telah meninggal. Saat Gusti tidak sholat pun mati. Wah, semua malaikat rahmat itu merubuki kabeh. Tidak sing pertama mau malaikat azab semangat. Jadi wali wasdine gampang kan. Mari ra dielmoni. Jadi fal mukmin bena hasanatin qadha wa hasanatin intazal. Itu masyhur. Itu dawuh Kabul Ahbar. Tapi orang yakin itu dari Taurat dan dari beberapa kitab suci dan orang yakin itu marfu, artinya marfu dinisbatkan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong ku ya Allah, mulane kula mbek Kanjeng Nabi kagum ta. Jos ta. Mane sinau hadis ben wong roh. Sinau hadis ora iso ya. Kono opo ngene-ngene. Taulang sementara taulang. Kowe ora kudu hormat aku, Kang. Penting hormat nek Kanjeng Nabi. Ora penting hormat aku, ora penting ora itu kira paten. Sementara taulang. Nanti kowe ngaku alim. Terus wanaku, mun saged mandiri. Ya malah seneng ra ngel-ngelo aku. Ngrembang rene ya adoh ora karo. Iku Kanjeng Nabi. Dadi mulane kula nu naudzubillah tenan. Urip kok kepen mapan lho apa. Lho kula nu mboten sombong niki kita hadis. Saya pertama nikah sama istri saya itu bilang gini, "Dek, pokoke jogeman di niat mapan. Urip mengko manfaat yo jenenge urip. Mengko gak manfaat ora pati urip."
Karena dia putri kiai yang ngerti itu. Dan sampai sekarang saya tidak pernah punya cita-cita mantan. Aku khawatir pas mati nganggo statusnya mah. Pengimpi kemapanan telah meninggal. Itu status. Rumang sama hati murah jadi status. Allah itu berfirman, "Famangkana hijratu ila Allah wa rasulih, fa hijratu ila Allah." Orang yang orientasinya menuju Allah dan Rasul, ya nanti kembali ke Allah dan Rasul. Misalnya saya hidup, Gusti kula urip, ngurmat santri, ngurmat grup tafsir Jalalain. Kula niku misale urip ape mulang teng Yogya, engko mulang Yogya mulai ape mulang ning Narukan. Kok ning Narukan ape moro sarang mulang ning sarang, kok mulang ning Kajen ngono tok statusnya dari mulang ke mulang. Kebaikan yang kita tunggu itu status kita. Tapi nek kepen mapan, mulang ya untuk popo ora suge-suge, terus nyai mutung latihan pergawe sik. Bareng latihan bergesek ra suga-suga suwi ra mulang-mulang. Ngerti-ngerti mati. Engko status peninggal mulang demi kemapanan telah meninggal. Sebenarnya statusnya ngono, update statusnya ngono iso. Kewani mati dalam keadaan. Ayo jawab. Narawani tobat saiki. Mumpung isih urip. Nah tobatnya gagal baleni meneh. Baleni meneh nganti mumpung pangeran wapian. Pelatihan tobat itu kayak kesempatan. Tadi tobat gagal, tobat. Tadi Nabi Nabi Fatih pengiran di AP. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu billal yadu bamusiun nahar. Wa yabsutu yadahu binnahar liyadu bamusiul. Allah selalu membuka tangannya di malam hari, menunggu sing mau rino salah, gelem tobat. Jebule jam 3 diteni ngorok, terus jam 5 cek ngorok malah kodho subuh. Kok kabeh pengiran diteni nak menawa tobat begini. Parah. Pengiran tetep ngenteni. Kowe ora usah langsung apik kaya papan atas, ora usah latihan sih. Yo dadi iku. Mulane Kanjeng Nabi iku bangga, syukur sangat gadah nikmat putih itu jawami al-kalim. Aku nabi sing ditegur nak ngomong jamul kalim. Satu ngendikan sing konkret tentu karena beliau Rasulullah sing iso nyelametkan dunia napa. Agak mau nyifati cen. Iku sing nyenengno. Terus sing takwif ngene, Nabi kan cerdas tenan. Sing takwif ngene. Wal mukmin baina makhofataini. Tapi orang mukmin itu di antara dua ketakutan. Yaiku nglakoni apik sing wis kliwat dekne ra roh ditampa ta ora. Nglakoni apik sing apik dilakoni dekne yo ora roh kesampaian ta ora. Rasik dawet tenan. Sahabat itu pokoke digarap lah Nabi. Mulane diarani wong apik wae unana rohobau warohab. Dia cara bertakwa ya ada rasa senang, rohoban, roja, warohaban ada rasa apa ta? Kita ini kan tidak pertahu. Amal kamu yang kelewat-kelewat yakin ditompo tora. Tahu gak kamu? Gak yakin kan? Orang mukmin juga ada dalam dua ketakutan. Ketakutan pertama adalah masa lalunya dia, apakah diampuni Allah apa enggak, diterima apa Allah apa enggak, ya enggak tahu. Dan masa depan dia, apa dia nanti ditegur lebih baik apa lebih buruk. Akhirnya kita takut. Misalnya kalau Allah saat ini kan apik, mulang tafsir Jalalain, gue derajat. Kalau nunggu hati kula nganti saniki niku bangga kayak kados ngaji ngeten iki. Setidaknya iku piye-piye pangeran ngutus waqfid janah kalil mukminin. Sebagian 5 menit tabaka. Niki kula suwun iki kula fatwa tenan. Mulane kula suwun iki wonten Ki Fuad, Ki Misbas dan enak mulang santri iku kadang-kadang kados kula ngeten iki. Lungguh ku sejajar. Wiling-wilingan Allah mengutus khafdul janah lil mukminin. Orang itu harus sejajar dengan orang mukmin siapa saja. Tapi kadang-kadang gue ngaji gelem gue dulu. Kayak umumnya kiai kadang ngaji nih kursi santri ini bisa. Wiling-wilingan, nak martabati guru, sandure martabati nopo. Lalu seorang pulau Mbah Mun ngoten, bapak pulau ngoten. Kadang beliau ya ada posisi ngaji di atas, tapi kadang-kadang di bawah setara. Wiling-wilingan perintah khafdul janah ya perintah pangeran. Perintah kadang guru ning dhuwur ya perintah pangeran. Tapi kudu mbok lakoni terus-menerus. Supaya sisi khafdul janah itu terjaga. Nggih, khafdul janah napa? Terjaga. Wong mukmin ora keren piye Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dikon khafdul janah, waqfid janah. Muhammad kowe kudu ngendekno sisi kenubuan demi orang-orang napa muk. Tapi saiki wong ora senengane eling mulyane tok ora oleh Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran itu. Kan be umumnya kula nu termasuk ndonga nangis ning ngarepe kabeh ndonga khafdul janah lil mukmin. Karena kita sudah ditakdir jadi ulama, kadang orang salaman sama saya nyucuk, kadang nyangoni, kadang hormat berlebihan. Kita ini kadang mulia, kafarohnya apa? Kita harus memaksa tawadhu. Kalau nggak bisa tawadhu secara alami dipaksa. Dimulai dari duduk setara, dimulai dari kita yang sowan. Kayak pulau kan sowan jenengan, jenengan sowan aku malah ngel-ngel.
Tapi kan gue iling-ilingan bahwa kita punya tawadhu dengan orang apa mau. Tapi kita sekarang udah kehilangan ilmu. Mari mereka tahu ngaji, dora seneng ngaji. Masyhur kanjeng Nabi ini kadang-kadang melaku teng masjid, krungu sahabate ngaji, nangis. Itu saking tawadhuke Nabi ngendikan rahimallahu fulana. Laqad dzakarani ayata kita wa kita kuntu unsitu. Cek bejahane wong iki. Maca ayat sing dadekno aku eling ayat iku meneh. Padahal Nabi tentu gak pernah lupa yang bawa ayat itu Nabi. Karena Nabi kalau muji Abu Musa al-Asy'ari itu ketika Abu Musa al-Asy'ari ngaji suaranya enak. Laqad utiya mismaron min mazamiri ali Dawud. Ngajine Musa al-Asy'ari ku koyo napa? Serulingnya Nabi.